Oke, baik. Oh, iki dhisik. Oke. Oh. Tambal ban. Iki sing tukang tambal ban ning ndi mengko gane. Enak sing dadi tukang tambal ban. Akan nambel ban, Mbak. Ya. Aku iki Monggo joget. tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Mas Putut. Golek pangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yo! Hey! Pasukan joget ibu-ibu. Pasukan jogetnya mana iki yo? Hey! Sing lor kene jali joget. Iki tukang tambal ban. Kecine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Ayo lo Mas. Ada Mbak Puri Yo. dan juga ada Mas Siwi. Yo. Asik. Hey. Siap-siap ya. Asik. Mak jedor. Ono ben pecah. Alah pecah maneh. Wah iki mesti rezeki teko. Yo. Mak jedor. Ben pecah maneh. Asoy. Isih esuk rezekine tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Bersama Cinta Budaya. Goyang yo. Digas Audio Idola dan juga SGJ GB Audio. Masuk deh. Ayo lo masuk ke. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan urip sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo lo. Yo. Iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik yo. Apik. Duit kantongan. Bose. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Ayo lo masuk. Ayo. Mak jedor, dor, ben pecah maneh. Ayo lo. Bose idola lo ini. Teko Pak Sugeng. mak jedor, dor, ben pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe